bunek, putet, sumpek, bingung mumet kabeh ngebaki pikirane Warsiman. Sak kaing dalan sing tau diweruhi wis ditempuh lan dicoba diliwati. Nanging babar pisan ora nemokake sing digoleki. Setiare prasasat wis entek, ora ngwahake asil apa-apa. Sawah tegal nganti tekan omahe sing ngarep kabeh wis mawut. Saiki Warsiman wis ora duwe apa-apa maneh. Kajaba anake sing ngatang-ngatang ning dhuwur dipan sing kari lunglit kegrogotan penyakit. Bisane saiki mung kari delok-delok senden cagak nyawang bojone sing uga meneng nunggoni anake sing tanpa daya. Dumadaan nyut Warsiman kelingan yen tau krungu ana wong sugih dadaan merga entuk hadiah yutanan rupiah seko anggone tuku SDSB. Saibo senenge atine yen dheweke bisa mengkono iku. Nanging piye carane supaya anggone tuku nomer bisa ngewahake yutan rupiah? Sepisan maneh Warsiman eling yen ing sak cedake omahe kono ana papan sing kondang wingit, ya kuwi ing kali sing jenenge Kedung Lengki. Jarene wong-wong arengan kono sing mbareksa Kedung Lengki kono ora kena dijak sembranan. Lire sing sapa wonge wani tumindak sing ora bener ing papan kono bakal kena walat. Yen ngono sapa ngerti sing mbareksa papan kono kena disambati utawa dijaluki tulung supaya nuduhi nomor SDSB sing sip tenan. Apa alane wong budidaya? Wis mbokne. Sakwise pikirane seser mubeng, Warsiman banjur nyeluk sing wedok. Saiki aku arep budal, budidaya maneh golek duit kanggo nambakne anakmu kuwi. Budidaya apa maneh to, Pak? Sing diomongi sumaur ampang, ketang wis entek pengarep-arepe. Apa maneh sing arep didol? Kabeh wis ludes. Malah omah ngarep kuwi wae kari ngenteni dijabel sing duwiti. Apa omah sing kari sitok ndil iki arep sampeyan dol pisan? Arep golek utangan? Sopo sing percaya marang sampeyan sing wis bangkrut ngene iki? Ora arep dodolan lan ora arep golek utangan. Lah arep piye? Aku arep nenepi nyuwun pitulungan kiyaine Kedung Lengki kulon kono. Sapa ngerti mengko dituduhi nomor sing sip? Oh alah, Pak, kok malah saya ngaya woro. Wis ora susah madoni. Saiki aku tak budal merono wae. Kowe wae sing sabar nunggoni anakmu. Mengko nek enak apa-apa sing sajak mutawatiri kowe bisa kongkonan nyeluk aku merono. Warsiman banjur toto-toto. Sak tekane pinggir Kedung Lengki banjur yoso getek saka gedebok gedang kanggo turun ing tengah Kedung Lengki kono. Supaya ora keli getheke ditaleni oleh ayat klumpit sing ana pinggiring kali kono. Sak wengi tirakat ing kono anane mung lemut lan suarane coba banyu. Wengi kapindo wiwit ana swara sing sajak nganeng-anehi. Nanging babar pisan ora ana wujude apa-apa. Kang mengkono iku saya nambahi tekate Warsiman. Pikirane wis gilik tinimbang pilihan urip mung tansah sengsara luwih becik mati digaglek memedi. Dheweke wis ikhlas. Genep wengi katelu sakjroning layap-layap
rumangsane Warsiman dumadaan kali ing mangsa ketiga iku kedadak banjir gede banget. Gethek gedebok sing dituroni katut uwer mubeng seser. Usana Warsiman wis ora bisa sambat maneh. Bareng uwer kuwi muser getheke lan nggawa ambles menyang dasare kedung. Bisane mung kari merem lan sak bisa-bisane ngampet ambekan. Lan Warsiman wis ora eling apa-apa maneh. Nalika mbuka mripate maneh, Warsiman dadi ngumun. Saiki dheweke ora tumumpang ing gethek gedebok maneh, nanging gumletak ing klasa sing resik sing digelar ing jero kamar. Dheweke banjur ngiling-iling lelakon kang lagi wae dialami mau. Dumadaan lawang kamar dibuka saka njaba lan disusul mlebune sawijining wong lanang sing nganggo jubah putih lan ketup putih sarta nyangking tasbih kaya Pak Kiai ngono kae. Wis tangi to le? Pak Kaji kuwi pitakon karo nyedaki Warsiman. Sampun, Mbah. Wangsulane Warsiman semuwedi mergo dheweke ngrasa nek wis mapan ing alam liya. Ya kene kowe nganti nekat nenepi ing kedung lengki. Sepisan maneh Pak Kaji mau pitakon lan langsung tumuju underaning rembug. Kowe butuh apa? Kok kepengen petuk aku? Nggih, Mbah. Sause meneng sauntara, Warsiman wiwit ngaturake sediane. Anu, Mbah. Gandeng kula niki gesang keserakat. Kamangka anak kula sakit sing butuhne wragat. Kula badhe nyuwun Mbah Kaji supados nedahi nomor sing sip kangge nambakne anak kula, Mbah. Pak Kaji kuwi gumuyu krungu rembuke Warsiman sing ngono mau. Ngendikane maneh. Aja le ya. Aja seneng tuku nomor ora becik. Nek mung kepengin uripmu ora keserakat lan anakmu bisa waras, aku saguh nulungi. Neng yo ana syarate. Syaratipun napa, Mbah? Pitakone Warsiman ora sronto. Gampang, neng yo angel. Yo kuwi kowe kudu gelem nglakoni salat 5 wektu kanthi ajeg. Ping pindho kowe kudu gelem nglakoni sabar lan trimo ing pandum. Kaping telu kudu ngakeh-ngakehne rasa syukur lan matur nuwun marang pangeran. Kuwi syarate, kowe saguh apa ora le? Wo, nek mung niku syarate, kula saged sanget, Mbah. Wangsulane Warsiman seneng. Yen ngono, saiki kowe bali yo. Anakmu wis mari. Lan iki kowe tak sili pusaka. Kena kanggo sangu kowe dadi wong tuwa sing bisa aweh pitulungan marang sok sapa sing butuhake pitulunganmu. Rampung ngucap mangkono iku, Pak Kaji kuwi nuli musna sing ditinggal kami tenggengen. Bareng noleh nyiwonengen Warsiman dadi gumun. Dheweke saiki wis bali ning pinggir kali kedung lengki kono. Lan ing sandinge wis gumletak sakweneng keris sing pamore katon mencorong. Keris nuli dijupuk digawa bali. Tekan omah pranyoto anake wis waras temenan. Mula dheweke nuli nindakake salat subuh bojone diajak pisan. Wiwit dina iku embuh sapa sing martakake. Warsiman kerep ketekan dayoh saka ngendi-ngendi sak perlu nyuwun pitulungan kaya dene wong mara nang nggone dukun. Akeh sanak kadang sing lara mari ditambani
akeh barang ilang sing ditakokne nggone Warsiman banjur ketemu. Warsiman dadi kondang lan tangga-tanggane ngarani Warsiman dadi dukun tiban. Ya mergo saka dadi dukun tiban kuwi Warsiman dadi sugih. Mergo akeh wong sing wis kesambatan pepinginane mergo ditulungi banjur menehi apa-apa. Sawahe sing biyen kadol saiki malah entuk sawah sing luwih amba maneh. Semono uga Tegal lan omahe. Watara ana 3 taun Warsiman dadi wong sing kecukupan uripe. Dumadakan papan kono ketekan omah sawah akeh tanduran pari lan mung awah pating kerentil sing kaprah diarani gabuk kerentil. Sawahe Warsiman ora kliwatan uga kena omo kuwi. Wis bola-bali Warsiman nyuwun tulung marang pusaka peparinge Mbah Kaji Kedung Lengki supaya sawahe kalih saka omo, nanging babar pisan ora ana asile. Warsiman dadi jengkel atine. Tanduran pari sing kudune sithik-sithik kena diasaki asile kuwi ditembung tanggane arep diasaki, nanging ora oleh, malah karo Warsiman banjur diobong dadi awu. Bubar ngobong pari kuwi, Warsiman bali mulih. Sepiro kagete nalika dheweke tekan ngomah, omahe uga wis mulat-mulat kobong. Tangga-tanggane bikut aweh pitulungan, nyirep geni sing lagi nesu kuwi, nanging tanpa guna. Lan saka omah sing kobong mau, Warsiman weruh Pak Kaji Kedung Lengki mlaku karo nggawa keris sing tau disilihne dheweke. Nanging sing weruh mung Warsiman dhewe. Tangga-tanggane ora ana sing weruh babar pisan. Warsiman dadi eling yen wis nerjang wewalere Mbah Kaji Kedung Lengki. Nanging wis kebacut lan Warsiman mung bisa keduwung. Lan wiwit dina iku ora ana maneh wong mara ning omahe Warsiman. Sak perlu nyuwun barokah utawa njaluk tulung. Warsiman wis bali dadi wong lumrah sing ora bisa apa-apa maneh.